sumuk teh. Pinten-pinten pinten ngoten. Iku ruang tamu nih niku ngajeng niku pinggir bulan gitu niku. Loh, jenengan apa pun semerep griyane iku lho? Lar pergi niku to. Dereng kula dereng nate nganu dereng nate mbek jenengan. Boten nganu. Kula nganu napa rencange Samsul. Samsul sinten nggih, Pak? Boten Kula gadah nomere jenengan nggih tak nganu tiang berungu sing maringi kula. Oh, nggih. Berarti niku rencange Samsul maring jenengan saged. Oh, ngoten. Ngeten, Pak. Nggih. Nggih masalah bahan napa-napa niku kula nyemanggaken jenengan. Oh, nggih. Menawi jenengan ongkos kerja, kula sing beton napa kula kersane tok saged. Kula sing kersane saged ngoten. Ingkang tumbas jenengan boten napa-napa. Pami jenengan senan napa sing nanti kula sedaya bisa ngoten niku pun komplit sak lakune sak sekakele pun kula terima kasih. Oh, sing 250 niku nggih, Pak. Nggih. Oh, niku sing 250 niku sing napa niku paling rendah napa nggih standar? Niku standar, Mbak. Sae. Oh, pun sae nggih. Nggih pun kula jamin sae kita istilahnya garansi menawi ngoten rusaken. Jebrate napa les napa niku jebrate plafone niku tasih kula tanggung selama setengah tahun niku, Mbak. Oh, nggih. Kok utawi kula kanthi servis sedangkan niku mungkin lek enten komplaine jenengan kula tanggung kula kanthi servis. Oh, nggih. Niku boten nganu, boten bayar malih lah ibaratnya. Nggih Pak pun Saya pamit jenengan ngoten nggih punan niku seumpama enten bocor napa-napa nih ngoten. Oh nggih. Bocorne kayak genteng, Mbak. Genteng iki. Hmm, Bocor. nggih. Sanes kula anune. Oh, ngoten. Namung ngeten, Mbak, istilah jebret lise napa petah napa jebul senes kesalane jenengan kesalane kula niku kula. Oh, nggih. Pak ngapunten niku napa niku pembiayaannya pinten pripun niku setelah nganu napa niku pemasangan selesai Ngeten mawon, Mbak. Ngeten mawon. pripun? Pak benjing pamipun dados petange to niku. Nggih. Iku barange kecanggih enten pecan kula jenengan bayar rumiyin mboten napa-napa. Oh, ngoten. Terus niku nganu napa niku pelunasannya setelah selesai nggih, setelah finishing nggih, Pak. Nggih. Oh, ngoten. Mau pure sepeda, model upamipun napa sampun deal murane pinten jenengan nyuwun model pinten niku sedoyo model sami, Mbak nggih. Boten bedane kula sementing meterane mengke mangki pripun model pinten kan gandeng-gandeng to niku. Nggih. Model kok legi apa hiasane kata niku meterane mudah panjang ngoten to niku. Nggih. Ruangane sekitar volume, Mbak. Oh, ngoten. Bahan kan otomatis tambah volume lapon model rene-rene berarti kan tambah iki niku anu dihitung kula. Oh, ngoten nggih, Pak. Niku segala request napa bentuk model jenengan kula manut jenengan mawon maksudnya boten enten mudah regi istilahnya boten enten mudah regi. Tapi niku kan Niku nganu to Pak, napa nek kula pesen model kan nggih nunggune berarti nggih lumayan dangu nggih. Pre-order. boten Oh, langsung wonten. boten istilahnya jenengan enten gambar ngoten to di damel perbandingan gambar iki apik Pak napa pripun ngoten to niku mengke langsung kula damel model gambar sing jenengan suwun. Oh, ngoten. Nggih, siap. Atus teng Google kan kata kasus niku mungkin lek pamit jenengan nyuwun ingkang menyesuaikan napa motif napa niku judul rumah kados minimalis kados semi minimalis klasik niku kan kula saged ngarahaken teng mriku terus kula nyesuaikan kalih judul rumah ingkang jenengan napa tinggali ngoten niku. Oh, ngoten. Jenengan nyuwun minimalis oke monggo ngoten nggih. Oh, nggih. Kinten-kinten niku Kalih pemasangannya berapa hari nggih Pak biasane jenengan? Tapi nutut nggih Pak, niki kan pun kirang kalih minggu nggih.
Lah nggih, mboten enten 2 minggu. Nutut nggih Pak niku. Insyaallah estimasi kula damel 3 hari niku saged. Oh. Nggih, niku pun 3 hari saged mantep. oh nggih. Piyambakan niku piyambakan 3 hari saged mantep. Oh, nggih nggih nggih. Saged. Nggih niku insyaallah pun. Nggih lek seumpamane napa niku kamar mboten saged nggih ruang tamu riyen mboten napa-napa Pak, kan sing penting ruang tamune niku to. Nggih mboten napa-napa. Nggih saged mungkin pami jenengan nyuwun pami wonten nganune wonten napa nih wonten wektale pami kamar untuk mboten kan dipasang bedah mboten napa ta. Oh, nggih mboten napa malah remen kula nggih. Oke. Yen mawon iki mawon jenengan kan kula pami jenengan pun mantuk napa nyambut mawon kula tak mriko perlu kasih. Oh, nggih Pak. Nggih benjing kula Sherlock nggih. Dengan Sherlock nggih. Nggih. Nggih Pak. Nggih suwun. Ngapunten Mbak. Nggih mboten napa-napa. Nggih. Waalaikum. Salam. Pinter ya wong ngapus iki lek omong. Pokoke telung dina dadi. Nyapa karo? Ngapa Mega enggak ngerti no? Lah Sherlock-e. Oh iya ya. Wis cah loro dhewe. Nyapa to Mel aku gak karo awakmu Wis mandi. karo Princess. Pernah aku mulai Mel. Ngomong karo Princess nak mesian. Gene Mbak Nawang ki njupuk motor. Ya Pak telepon. Bibu. Lah iya lah masa bar telepon aku langsung mbok telepon gek marah mau telepon to ketawan. Oh, mama. Beh, ruwet to Jalan. Bu, bar langsung ditelepon kono ditelepon. Ngetarani, Mak. Wes kok pateni ya wis terlambat. Kok langsung mbok telepon. Patene dipateni dhek. Wis mbok sesuk gelem rono apa ora pinter-pintere wong iki. Heeh.